Basuki to soane ning pendopo. Pikantuk berkah saha pangestu dalam. Anggini kula kales ing sambikala. Namung kemawon sumpah kula matur. Ingsun tampa ora liwat puja pangestu ingsun tampan. Sanget anggini kula mugi-mugi ndadosaken gumanten ingkang baik. Merga keh peranganing punggawa negara kang padha seba sawetara diprayogake ya Prameswari. Ngestaken dawuh. Kakang Patih Mertasena sabda dawuh katunggalan winantu Basuki sowane Kakang. pikantuk berkah saha pangestu panjenengan sowan kula wonten ing Raja Gati Kencana boten wonten arah tunggal menapa boten katalumpen namung sungkem pak kula Ya, ingsun tampa sawetara prayogake nggone lelung. isto aku Santa Gati sabda dalem winantu Basuki pikantuk berkah pangestu dalem rahayu suwun Santa Yuda Salinge dong tininggalan Kanjeng. ora padha slamet to. Winantu kaharapsan suwan kula marang sibo ngeso dalem. Namung sumapra katus. Ah, tak tampa enak. Nggih. Iki sapa kok rada mangkling? Sangga rugi. Hah? Sangga rugi. Ayo wong urip kok ora mantep babar pisan. Saged ya. Lah ragu-ragu iki. Wong urip iki kudune mantep ngadeg jejeg apa sing disedya. Nggih. Ha kok nganti sangga runggi mikir apa ae. Lho kula niku ajeng pun kula pikir ning dadakan niku kapusan ro. Kandhane. Pawakan kaya kowe iki nek ora dibancake. Iki selawase lho. Nggih, ngapunten kemawon. Sok golek dina sing apik, Nggih, dibancake ya. nggih. Ben ora Badhe kula kapusan. estokaken. Ah, Nggih. Wirabraja Paring dawuh Sang Prabu. kae sangga Yuda Sanggalana. Nggih. Iki Wirapati. Ya. Kula Paring dawuh enten apa? iki gak joko warasan kabeh. Slamet Kanjeng, Pangestunipun. Mula kabeh saka guru ing Gading Kencana ingsun kersakake padha marah. Iki merga ana wigati kang bakal ingsun gawuhake marang sira kabeh. Coba to sawangen Pundi? Pundi? Terus napa dadi salah? Kenapa? ingsun iki Enten sawangen. Dipun sawan nggih. Nggih, dipun sawan. Napa? Jarene napa niki? Ingsun ora wis tuwa to. Nggih. Lah iya. Lah nggih. Apa pantes wong tuwek kok dadi ratu? Jarene nyawang. Wong tuwek nek dadi ratu iki biasane nak gawe aturan yo mensa-mensa. Nggih, lali kan. Leh ku mikir wis ora kecandha. Nggih. Iki umpama ingsun ngersakake lereh keprabon ngono kepiye? Sarujuk apa? Menawi kula sarujuk menika duwuh kalian pengantuanipun kawula wonten Gading Kencana benjang menapa Gading Kencana wonten ratu enggal. Cocok. Kula nggih sarujuk. Ya. Kula nggih Manut. Kowe manut. nggih. Kula nggih sami. Idem. Kae piye kae. Nggih, menawi kula nggih jumurung jalanan menapa? Menawi Gading Kencana menika wonten ratu enggal ingkang luwih anem tartamtu hamimbuhi kuncarane negari
Songguru ki. Lho nek kula tunggal karep Apa? manut kalian niku lho kadang-kadang sanggo grati. Pami jenengan arek keterapot. Kok iki dikatek dhewe. Aja Ya dikatek dhewe aja monak manut. Gampangane cecane ngono. Dadi wong kok manut kan. Kancane nggawa bojo melu nggawa bojo. Niki sing manut iki. Nyuwun sewu. Ya piye Kakak? Jumbuh dateng aturipun sedaya nayaka praja ing Gading. Gandeng panjenengan dalem sampun rumaosi yuswa lungsih. Ya. Sampun duna dungkap dateng samu barang. Monggo rening putra panjenengan kekalih ugi sampun akhiring diwasa. Monggo putra panjenengan menika kalih cacahipun menika miyos saking garwa Prameswari sedaya. Lajeng panjenengan ingkang badhe supados nglintir kawibawan panjenengan Sing dadi penggalian rak kowe to Kakang Pati. Putrane ingsun lorone patutan saka garwa Prameswari. Ngaten. Sing siji Pangeran Sariman iki patutan saka garwa Prameswari Darminah sing wis mati. Sampun suwardi nggih. Bareng Prameswari Darminah mati, ingsun ngrabi Darmini. Darmilah lan Darmini. Adarkini nglairake Pangeran Sendor. Umpama Pangeran Sendor kang ingsun dadekake ratu mesti Pangeran Sariman Meri. Tamtu kemawon kados Semono uga kosok baline. Mula nganti ingsun nglumpuhake peranganing Punggawanegara bakal ingsun ajak tetimbangan pantese lan prayogane. Sing pantes dadi ratu iki Pangeran Sariman, apa Pangeran Sendor? Coba ingsun kepengin midhangetake usule kabeh para tumenggo. Nyun Wiwit saka kono. Nggih. Menawi pamanggih kula. Kula kok condong kalian Kanjeng Pangeran Heru Sariman. Dasar kula nggih matur. Iya. Pangeran Heru Sariman menika piyayinipun sarwa alus. Sok demen weh kalian kawula sing butuhaken. Nah, niku Kanjeng Pangeran Heru Sariman. Sinaosa rade aneh patrapipun. Ning kula niku sarujuk menawi Heru Sariman dadi ratu. Ngono lho. Sariman. Nggih. Ajur. Semanten ugi kula senuwun Prabu. Kula nggih condong kalian Pangeran Heru Sariman. Senajan to salogone menika kados tiyang ingkang boten jangkep paribasanipun. Nanging Pangeran Heru Sariman menika saben dinten olah bela raga menika sampun titi tetes lan patah. Menawi panjenenganipun Pangeran Heru Sariman jumeneng nata, kula kinten boten wonten negari sanes ingkang wantun jongkeng kawibawan Gading Kencana. Nika ribawanipun Pangeran Heru Sariman. Nggih, Heru Sariman. Akae Songguru kae. Sinuwun Prabu. Pilih sapa kowe? Lah nek niki kula mboten manut sinten-sinten. Yo, Mergi napa? Milih niku hak asasi. Hak pribadi. Lho kok rono niku sinuwun ning niku. idune lho idune. Nganggo tisu. Kula condong ting Pangeran Heru Sariman. Oh, manut aku. Dasare deng Pangeran Heru Sariman tiyanginipun sae nek kalih kawula
boten pelit, boten nyelit. Lho, yo sok mewah. Anggenipun Natapraja kula kinten menika kuat. Sae amargi napa? Pangeran Heru Sariman mijil putra ingkang sepuh. Kowe kabeh ora ngerti. Apa? Wis ana siji petingane. Napa niku? Lho. Sarimane rek ngentutan. Kiniku Lah putra liyane ana sing iso ngentut kaya Sariman. lah kiniku pentingane. Iku sing ate. Nek manut kowe piye? Menawi pemanggih kula condong kalian pangeran Susendor. Pawadanmu piye? Seneng wawor-kawor. Kalian tiang tani, pedagang, no pejabat, no kemawon seneng wawor-kawor. Seneng menehi pitutur. Ameh kados pundi saenipun rancake pemerintahan wonten ing Gading Kencana menika. Iya. Apik. Kula nggih Heru Susendor. Heru Sariman. Heru Heru Sariman. Wong tak bacutno. Susendor. Neng nak Heru gak ana Heru Susendor. Heru Sariman. Pangeran Sendor. Kula contoh sangan. Goyong Pangeran Sendor. Terus Nun. Lah kabeh to ndika kula nika kudu golek bahan sing anyar. Nek kula tetep milih Pangeran Susendor. Kula niku boten milih mripate kula piyambak. Iya. Lepasi wonten geger gember-ewer-ewer wonten ing pasar gedhe Gading Kencana. Iya. Heru Sariman bapak wonten ing pasar. Jalaran apa? Yang dodagang niku dipun pendeti upeti dumateng tiang-tiang ingkang boten tanggel jawab. Awan aja ngaku gawat. Aja ngene-ngene. Durung tutup Mas. Alfit natu asal. Sing tegese ana penjahat sing modal karo pedagang-pedagang. Kudu asok upeti saben dina. Nek ora ning Heru Sariman lho. Ora, Heru Sariman tekan kono. Loh, dikeroyok karo centeng-centeng pasar. Heru Sariman mlayu ngibrit-ngibrit. Pangeran Heru Sariman. Iya. tenan-tenan ta ora iki. Ora. Kula niku mboten milah mripate sinten. Kula mripate barang Kanjeng Pangeran Susendor tumapak teng mriku, Pak. Centeng-centeng niku dok sinadok tos dinotos. Barang pun terus. Centeng-centeng kalau padha nyembah. Anak kowe Sendor iku Niku bertambah. Alah, milih Sendor. Kanjeng Pangeran Susendor migatekaken kawula cilik. Piro gati? Kula tak takok karo sampean. Aja takok. Tak takoki sampean. Kedadian iku dina apa, tanggal piro, sasi apa, taun piro? Sing roh ki aku Kowe pokoke. kok pernah bilang sesane. Yo taune Iki Alfit lagi, fitnah. Sasine sasi Agustus. Wingi tanggal 13 Agustus dinane Selasa kliwon. Nek piro brojo iki condong sapa? Ngeten Sang Prabu. Apa? Menawi kula midhangetaken aturipun para Demang, para Tumenggung, putra ndika sami-sami saene. Sami-sami abotipun pendukung. Mila saking menika kula manut mawon. Dadi ora milih siji lan sijine. Terus iki carane nggone nemtokke piye, Kakak? Sinun Prabu, paraning panjenengan menika taksih kagungan kadang. Boten sanes Kanjeng Pangeran Subroto. Ya, iki Pangeran Subroto, ya, iya. Prayoginipun monggo panjenengan kula aturi nyuwun sesorah dhatengipun kadang. Oh, kaya. Sinten mangke lan kados pundi caranipun ngawontenaken jumenengan Prabu. Ning wayang Idrian wis tumiba nyangkep pengiranan. Kok nganti kalengane iki durung ana sopan.
Mas Prabu. Kyai Subrata. Ora berangkat sowane nyadong duka ingkang kathah. Janipun sampun kala wau kula wonten Kadipaten Gading Kencana. Nanging merga dulur kula menika kathah mampir-mampir kandilalang nganti kewengen leh kula sowan. Nek ana siji mesti sing kok liwati. Sinten Kang Mas Prabu? Bari mbok ampiri ta ora? Kula ampiri malah pinjenenganipun tindak wonten lasem. Lah iki apa sing marah? Lah nggih nyadong duka mampir ngetan mampir ngulon nembe ngerti nek Kang Mus sakniki kawin melih. Kok ora kabar-kabar? Mila menika dangu boten sowan wonten Gading Kencana kanugrahan dalu menika kula saged sowan. Jane ana layang kang tumuju ana kapangeranan. Leres merga Gading Kencana iki lagi gawat darurat. Jalaranipun menapa Kang Mas? Jalaranipun Kakang wis ora sanggup dadi ratu, kepengin ngenomake praja. Oh, mongko calone iki ana loro. Wonten kalih ulunanmu Pangeran Heru Sariman karo Pangeran Susendor. Angelipun kados pundi Kang Mas Prabu? Lah kepiye? Saperangan padha nyengkuyung Pangeran Sariman. Saperangan nyengkuyung Pangeran Susendor. Banjur iki apike kepiye kae? Kang Mas Prabu nyadong duka ingkang kathah. Wonten pasewakan menika teges wonten kalih grup ingkang ndukung setunggalipun. Oh, iya bener. Umpami Kang Mas Prabu nduding salah setunggalipun purunan kula kinten dadosaken dredang. Engko malah ora adil dadi. Leres Kang Mas Prabu. Menawi pemanggih kula saenipun ingkang milih boten panjenengan nanging kabeh para warga kedahipun dianakake pemilihan rakyat mawon. Dadi nganggo cara demokrasi. Leres Kang Mas Prabu. Suarane rakyat kang dibutuh. Leres. Piye Kakang Patih Mertasena cocok apa ora? Menawi kula condong saking pemanggihipun Kanjeng Pangeran Subrata. Ayo, sarujuk gati, sangko rumpi. Sarujuk. Sing milih rakyat. Rakyat. Saya. Nanging ibarate wong bal-balan kudu ana wasite. Lah nggih, kudu ana ketua pemilihan kang asipat adil, ora milih kiwa lan tengen. Kulo sarujuk niku dukungan Sariman kok. Lho sing sae niku kulo. Susendor ya ora bisa. Oh, mboten saged. Nek ora milih siji lan siji. Oh, ngoten. Sing netral. Wis ngene wae. Pira brojo keng ingsun pilih minangka ketua pemilihan umum. Kula dados ketua KPU. Nuwun sewu nggih Sang Prabu. Kepiye? Dados ketua KPU niku ra boten saged sinangga enteng to. Ayo mesti wago. Kedah adil, Adil. kedah wicaksana, Wicaksana. kedah jujur, kedah pinter. Iya. Lah punku boten pinter. Napa nggih pantes? Arep ora pinter ki ngubahku jujur lan adil. Kowe ora ngewangi siji lan sijine.
kowe ngadeg jejeg ing tengah-tengah yang bener. Lah kira-kira aja setuju apa ora? Sarujo, sarujo. Piro brojo netral. Sarujo tenan. Kang Prabu. Menawi panjenengan sampun paring dawuh, sedaya nayaka praja sampun sarujuk. Ning ya ngono. Kudu sumpah disekseni kabeh para punggawaning negara. Nggih. Ben padha percaya Wirabrojo. Mila saking menika palungguhan ketua KPU kula tampi. Ya. Nyuwun sewu. Aja main sogok. Bener. Ah, karben panjenengan yakin mantep kalian ketua KPU. Ing Pendopo Agung ing Gading Kencana kula badhe sumpah lan janji minangka ketua KPU. Nggih, Sang Ketua. Nyuwun pailah dalem. Siniksenan Sang Prabu Darmaja. Lan sedaya nayaka praja, punggawa praja lan kawula ing Gading Kencana. Kula minangka ketua KPU badhe sumpah badhe ngadeg wonten ing tengah-tengah adil kanthi watak jurdil. Jujur lan adil. Lan kula janji menawi kula singklar kalian sumpah kula lan janji kula sagah dipun paringi pidana saabot-abote. Cocok. Ya, pun percaya nggih. Pun yakin nggih. Kira-kira pemilu niku kapan anggenipun milai? Ayo saiki uga diwiwiti. Saniki nggih. Nyuwun pailah dalem. Iya. Nuwun kawulo dumateng sedaya kawula wonten ing Gading Kencana kususe Desa Rangga. Ing mriki kula badhe nepangaken kula minangka ketua KPU wonten ing Gading Kencana. Badhe paring biawara utawi pengumuman bilih wekdal sakmenika Sang Prabu Darmaja badhe ngenomaken praja kanthi putranipun kalih kang angka sepisan Pangeran Heru Sariman, kang angka kalih Pangeran Susendor. Ewuh anggenipun milih calon ratu. Mila wekdal sakmenika badhe ngawontenaken pemilu utawi pilihan rakyat. Kira-kira setuju napa setuju? Setuju napa setuju? Setuju napa setuju? Branten para kawula sampun paring pangangsulan setuju ningali wekdal ingkang sampun handukap dalu pemilihan ratu wonten ing Gading Kencana badhe dipun milai kanthi gedhog angka 3. Mula saking mriku dumateng calon ratu Pangeran Susendor katuran rawuh wonten ing pawiyatan Kaingan Gending Kebo Giro. Monggo.
Salajengipun katuran rawuh wonten pawiyatan dumateng Pangeran Heru Sariman kanthi kaingan gending arom manis sumangga. Calon ratu Gading Kencana sampun lenggah wonten ing kursinipun piyambak-piyambak. Kangge ngregengaken swasana dumateng tim sukses saking Pangeran Susundor katuran Zel-Zel wekdal sapanjenengan kawula aturaken sumangga. Hidup Sundur! Hidup Sundur! Hidup Sundur! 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 Salam simpul dumateng tim sukses saking Pangeran Heru Sariman aturaken Zel-Zelipun wekdal sapanjenengan aturaken sumangga. Hidup Sariman! Hidup Sariman! Hidup Sariman! Sariman, Sariman! Sariman, Sariman! Sariman, Sariman! Sasalipun sampun yel-yel saking pendukung kali-kalipun salajengipun pemendetan nomor urut calon. Dumateng asisten monggo maju. Kan dumateng calon ratu kula maju mendhet nomor urut calon. Sing adil ya, sing adil. Monggo dipun buka sarengan kanthi bobo ketuman. Setunggal kalih tiga. Pangeran Susundor pikantuk nomor urut 1. Pangeran Heru Sariman pikantuk nomor urut 2. Salajengipun pengambilan gambar. Nomor urut setunggal maju mendhet gambar langkung rumiyin. Salajengipun nomor urut kalih maju. Sasampunipun calon ratu sampun pikantuk gambaripun piyambak-piyambak, monggo dipun buka kanthi obo-obo hitungan. Setunggal kalih tiga. Pangeran Susundor kanthi nomor urut setunggal pikantuk gambar
baliopun piyambak. Sasampunipun calon ratu pikantuk gambaripun piyambak kangge ngregaken swasana pendukung katuran zel-zel ingkang angka kalih. Wekdal sopanginan kalataken sumangga. Siap. Jin loro telu. Gajah raja. Luar biasa yel saking pendukungipun Pangeran Susendor. Salajengipun yel saking tim sukses Pangeran Heru Sariman. Wekdal sopanginan kawaturaken sumangga. Duduk. Siji, loro, aku punya anjing platin, oh palingan mariu, punya senang bermain-main, aku senang senang-senang, belok, ayo lari-lari. Aku tersinggung. Oh, ini tuh ya, semua ya. Ini apa cakap ya? Ini yuk. Aku punya adik Sariban sae. Pendukung kali-kalipun luar biasa, yel-yel ingkang boten patek kompak. Salajengipun visi dan misi saking calon ratu Gading Kencana kang angka sepisan dumateng Pangeran Susendor katuran ngaturaken visi dan misi wekdal semangat kawaturaken sumangga. Hidup Sudar!
aku. Awas kene nganggo gadingku. Ora usah gawe rokok. Asu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cumpleng. Semangat tapi kupingku budek iki. Siap, Mbak. Simi. Oke. Visi sendor. Halo. Tiga program kemajuan Gading Kencana wilayah Ronggo. Yang bikin ojo. Sendor duwe misi telu. Siji. Loro. Telu. Ngagek tak hitung. Pendukungnya domen rene wis mulai. Misi pertama khusus kanggo cah sekolah. Bocah sekolah mulai saka TK, SD, SMP, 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 SMA, SMA, CTM, STM dan Damarasa. Ya Allah, salah terus aku. Madrasah kabeh gratis. Tukang lunga payung kocok. Tepokane jemane kono kelikan kane ndas kupingnya. Gratis oke. Sing TK budal sekolah disangoni 20.000. Setuju? Sing SD sapa sing SD katung? Kowe kancane asu. Sing SD budal sekolah sangune 50.000. SMP sangune 100.000. SMA sangune 500.000. Sing kuliah sangune 1 juta. Duwite sapa? Sariman.
duwike segar. Ojo Pak. Khusus mangan pembangunan di blok kabeh pembangunan ratan-ratan sing rusak dijur terus dicor nek ora trimo di aspal duwike sapa Sarima salam lah salam pe dodol asu terus untuk perekonomian sembako oh sembako sing dodol lek sar beras piro regane Cuk 15.000 kuwi cap sempak sempak kok sempak regane piro 15.000 nek senggur dadi ratu ing Gading Kencana rega beras didono dados dadi 8.500 hidup sudah minyak piro milih 12.000 dan ibu-ibu sakake ora tuku minyak terus rego 12.000 didono dados 3.000 gula karo kopi karo teh bapak-bapak ben dolan ning warung ibu-ibu ben nyiapno regane piro rata-rata setengah kilo 8.000 dadi 16.000 kilo oke nek sedur dadi ratu dados pinten gula bubuk lan teh langsung tak gawe rego 120 Sampeyan iki lha kok Bapak? sabar Pedal ketokno kerke. kanggo nambal kerugian dodolan beras karo lengo. Sing penting makmur. Sing pungkasan kanggo ibu-ibu sedaya ampun padha kabeh. Ampun kabeh to jebrintil kabeh. Ora apa, banyak anak banyak musibahnya. Banyak rezeki. Akeh kanca. Akeh rezekine. Rukun. Akeh kanca. Akeh rezeki. Kuncine rukun. Hidup sedor. Hidup sedor. Hidup sedor. Sedor sedor. Muto. Misi dan misi saking kula sampun rampung selesai. Akhirul kata waalaikum wabillahi roket topet tidak ini wabillahi ini saya bekas musuhku Kita kok di sini. yang ngerti tidak dicium Di sini. di sini muakiman wabillahi taufiq walhidayah walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sedor? Sedor sedor paling gajah. Aduh sudah kita tutup gajah ditutup ngening yo ditutup genti online. Dumateng Kang Sesendor atas misi kantusipun kaleburaken matur nuwun. Memang luar biasa. Salajengipun visi dan misi saking Pangeran Heru Sarima. Wekdal sepangeran kaleburaken sumangga.
Boy. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong omong ae. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamualaikum malah mbok ganggu ae. Misi dan misi kula sebagai calon ratu Mas Heru Sariman. Mas, awal dhewe di mas-mas kok. Panjenengan ngertos piyambak kula calon nomor 1. Nomor loro, 1 pengen. Kanthi gambare aja banter banter. Calon nomor setunggal janji nek sekolah gratis umum. Nek kula sing dadi calon sekolah bocah sekolah Senin ngantek Jumat libur. Ora ono apa-apa. Gratis kok. Libur. Ora bisa. Nek perlu sing lanang diajari ngedos, sing wedok tandur. Demi pembangunan apa lebar? Ini harus salah bener. Aku dari calon di sana Mbak Amur. Aku piye tak bener, tiba gratis ya kangen aja sekolah. Lu libur lah sekolah. Wong kuwi ra pikiran nyangoni. Wis ajaran ngedos harus tandur. Ratan-ratan jare dicor di aspal kowe. Kuno. Ora tau mikir iku nek calon ratune kula ora tak cor atas aspal. Keramik. Ratan keramik nek perlu omah di aspal. Dibalik. Ora apa-apa ratan pedoman omah. Kan kau ini kali bunuh ya kecuali aku ini. Mau kali diulangi ya. Tak sokok ya. Sing nilai Heru Sariman. Apa? Nyak. Bisa. Dia itu mau piro? Dia ora kemana nggak kepiye lek. Ora kemana nggak kepiye lek. Iya, yang perlu niki kula sing dadi ratu rondo-rondo. Enten iki. Rondo sing jeneng tak gawe kraton tak kopeni. Sing tuwa-tuwa. Ya ngene lho. Kowe ora seneng ngono. Diopeni kok dipateni. Lah rondo-rondo sing ora kena dipure.
Maksudnya rondo-rondo sing iki lho. Sing wis ae tak kei santunan. Dadi ampun kuwatir ratune kula sampeyan kabeh makmur sejahtera. Siji sekolah ora sak mlebu. Ayo wong. Wis ora kalah. Sing itu akan tandur, sing anak kan bedot. Saya SMA diajari ngopi ya. Maka, nah, ojek berabang. Bayarannya pitung atau sewu. Sekilo. Kau cuma ngolgol, mana? Pokoknya ngoncek kayak pitung atau sewu. Lu bisa kok. Pokoknya yang ampun batin kau sudah diratu tak sejahtera kabeh. Sing penting coblos gambar kula. Kok mau diganti kire rada cilik ta sih. Masa asu. Lah kono penak. Sendur dajar bareng. Sariman. Asu. Gambar boten masalah. Sing gak dadi nak. Oke. Assalamualaikum salam. Iku lho wis karo wong Jawa. Assalamualaikum salam. Sowaku. Apa-apa assalamualaikum salam. Tim sukses aturan janji politik. Mengaku tim sukses itu dari saya. Ayo janji politik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para muslimin dan muslimat, para penjahit dan penjahat, para kadang pamirsa budaya ing dalu punika, mugia panjenengan kersa nyoblos calon kula nomor kalih. Mila kula boten janji boten umuk, kalamun panjenengan sedaya nyoblos gambar asu, hadiahipun PCX kalamun dadi ratu. PCX. Matur nuwun. Sampun tim sukses. Sampun terus sedor. Janji politik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu sedaya pendukung Kanjeng Pangeran Susendor. Ing dinten menika panjenengan milih Kanjeng Pangeran Susendor badhe dipun paringi hadiah. Hadiahipun inggih menika sempak sakotangipun. Hadiah kok sempak sakotangipun montol. Lho, delok. Tuas mong duwe motor, numpak motor nek ora sempakan karo kotangan. Lho, ayo ikut. Sedaya kelawu sampun kap matur suwun. Monggo. Sasampunipun calon ratu ngaten visi lan misi lan janji politik sampun tukape wekdal sedaya para kawula milih calon ratu wonten ing Gading Kencana. Dumateng tim sukses lan setunggal
kangge penghitungan kesanipun Jurdil. Dumateng sedaya kawula wonten gading kencana kira-kira milih gambar gajah apa milih gambar asu? Asu apa gajah? Milih sendor apa saringan? Ingkang milih gambar gajah angkat tangan. Monggo tim sukses dipun hitung monggo. Hitung. Bajiro remuk jaba jero kuwi. 1000 2000 3000 400 punjul papat jumlahe 4400 punjul papat niku ingkang milih Kanjeng Pirang Su Sendor. Instruksi penduduke piro iki, Cak? Wakeh. Dadi 4400 papat. Bareng kula taliti dipun sahaken 4400 sesake. Ingkang milih gambar asu angkat tangan. Dumateng tim sukses. Monggo lakoni ngitung. Babat. Babat. Kalau ngitung ya, dia mau jumlahin piro jajal sampai monggo. Tiki. Halo, tadi apaan? Ojo becek Mas. Ojo becek. Cobi baleni. Ingkang milih gambar asu angkat tangan. Telungatus seket pun sewu sopo sewu seket nggih bareng kula taliti ingkang sah 1000 sing seket cacat Rusak, kurang rusak. nuwun sewu sang prabu pemilu sampun paripurna sampun pikantuk hasil pemilu. Yen kaya ngono cetha Pangeran Sendor menang mutlak. Nggih 4400. Yen kaya ngono Sendor sing dadi ratu.
janjane kula menika mboten ngajeng-ajeng dados ratu wonten ing Gading Kencana. Ing pamilih para kawula ing Gading Kencana, kula ingkang saged ungguling swara dados panjenengan ngumumake menawi kula dados ratu kok malah panjenengan menika kantaka Kanjeng Rama. Monggo kula aturi wungu langkung rumiyin. Lho keturu tenan wong iki. Hei, Kanjeng Rama. Alah Jawa. Malah keturu. Wis ngamuk ganggu wong tuwek. Kula mboten ganggu jenengan. Jane kula pun gadah programan menawi kula dadi nalendra ing Gading Kencana kang Rusmin nggone golek iwak tak kei dhuwit sing akeh. Mbak Sujar warunge tak tambahi ben lawaris. Malah jenengan kelenger. Jenengan iki pripun? Rama semaput mergo gemeter kok. Gemeter perkawis menapa? Perkara sikesuk urung sarapan iki mau. Oh, lho. Lah niki. Lah. Jenengan ngendika urung sarapan, dadak onten sego. Teng mriki Kanjeng Rama. Lah kowe kok pinter temen. Kula pun ngertos nek jenengan dereng sarapan. Ngeten. Kepiye? Wong kula ket alit jenengan ingkang dulang. Kula ket cilik jenengan ingkang nguwapi kalih Kanjeng Ibu. Kala mangsa kula ingkang badhe dulang jenengan kersane saged mbales budi. Menapa ingkang panjenengan tulataken dumateng kula nalika kula kecilik jenengan sakmenika kula dulang dados kersanipun jenengan niku boten ndok. Iya kleson le. Kanjeng Rama. Niki lek kula dulang. Lho boten niku. Lah niki pun kula sendoke kok jenengan malah kurek mangan jambak. Ayo ngarep dulang apa jak apa ngarep dulang kapan? Nggih pun niki dipun rasakake sego masakan iki. Pripun? Iki mau jalan saka ngendi iki? Kula nggih dereng mangertosi wong menika para abdi ingkang masak. Paman wonten dawuh Kok nanti ana kejadian. Sinuwun Prabu Darmaja. Iki semekaling sedo. Dur apa kendalane? kula mboten mangertosi Paman Patih. Ing sekawit kula mangertosi Kanjeng Rama menika ngelih. Terus kula dulang kalih kula jak omong-omongan. Dereng ngantos rampung anggen kula dulang Kanjeng Rama malah kantaka mumpak. Ngantos dados tumekaning seda. Aja jaran ki sapa-sapa. Kula ugi mboten mangertosi. Mak bedunduk niki wonten teng jaran teng mriku. Berarti sira tumeka jroning kapinggon Nggih, ana daharan sing sampun wonten daharan ingkang sumakta. Nuwun sewu, kula usul. Perkawis menika sampun cetha,
mboten sadi ngel-ngel sak sedanipun Sang Prabu niku sing wonten Kanjeng Bayan Sendor ateges kang nyedani Kanjeng Bayan Ora gampang kowe ndakwa sedane Sang Prabu Darma. Lah kok ngaten? Dalaran iki ana bukti, ana daharan sawising Sang Prabu dahan. Mau jur nganti kantoko nganti mekani sedo. Saged kemawon Kanjeng Bayan Sendor serik kepengin mati dibakar. Sunyatan. Pastok kuburan. Kenapa? Aja waton ngucap kowe nek aku sing nyedani Kanjeng Rama. Bukti pun wonten. Kae. Kupone. Pan. Sisane daharan iki coba pakake kucing kae. Kula kinten kula sing mam. Pakake kucing nggih. Kowe mati kok apa? Kucing mati. Kucingipun pejah boten percaya. Wong kucing kok pejah. Nyatane boten enten kucing. Sing enten napa? Sing enten tukang panggung turu. Sik, wis tak idoni. Kucing ane tumpakane pejah nek wong bongkok nek basa yo. Bosone mati. Kucing ora dibasano, ora dibasano. Kucing mati. Menika sampun cetha sing dulan sendor, sing wetorot anu segodaran sendor. Kasenyatanipun sak sampun pun ditulan Rama Sedo. Cetoyen jaran kae mawa daran. Mawa karo beksi. Jur kuwi dakwa yen sendor. Sendor. Kowe aja indosa perkara. Tetep Mergo bukti nyata yen kowe sing tumindak ilang Kanjeng Rama. ngaku mawon. Ngaku mawon. Kowe gelem ra gelem Masa kuwi aku? kudu ngaku aja mencap-mencap kowe dikengkek. Sampeyan aja waton ngucap. Bukti ana. Bukti wonten ning seksinipun boten wonten. Sesi. Maju kae. Seksi. Kowe ngaku Pak Keprui saya. Kawan lagi. Kanjeng Pangeran Sariman. Padha ngopo padha blajikan ning papan kene. Monggo. Kakang Pati. Nggih. Ngono apa? Iki ana ing tilap pagulingane garwaku. Katuran Geger-geger ana apa, Kakang? ingkang garwa sinuwun Prabu Darmaja tumekaning sedo. Lah. Kula nembe kemawon dasar nanti pun ulang kalian Pangeran Sendor. Nanging sadèrèngipun Sendor dumugi papunggon menika sampun wonten daran ingkang sumawis. Nanging sedaya nayaka praja penjukunging Pangeran Sariman dakwa kalamunta ingkang ngedani Sang Prabu Darmaja menika Pangeran Susendor. Nanging Gusti Putri yen menawi kula ingkang kula pinten sanes Pangeran Sendor. Dadi panjenengan ora percaya. Mergo panjenengan pengen watake Sendor kaya ngopo. Bebasan nyedak kewan wae ora tegel. Apa meneh kok nganti ngracun wong tuane kakung sing mungkin
paringi daru beksi menika pangeran. Yen kaya ngono panjenengan padha marang rasaku, Kakang. Mongko aku sing nglairake Sendor, lan aku sing paling ngerti watake Sendor. Saya meneh aku ora bakal percaya. Buktine wonten kok ora percaya. Aku durung takon. Gen Sariman, Ada apa sih? sawangan ibu. Sawangan ibu. Ora kudu kok. Kene. Jane iki perkarane apa kok nganti ramamu sedo? Kanthi ana daharan ning papan kene ditulake ramamu sedo. Niki kasus pembunuhan. Banjur sapa sing tumindak? Sendor. Kowe yakin yen Sendor sing tumindak, Gen? Boten babakan yakin ning kula saged mboten perkara seksi kata. Tinggal. Aku durung takon. Yen aku lagi caturan karo putraku padha mingkem. Sapa sing ngucap tak suwek tak kekrek kabeh. Sawangan iki. Aja gojek. Sariman. Ada apa sih? Saiki sawangan kahanane ibu dadi rondo. Wis liramu ora meles lawan ibu? Hah? Saiki ibu takon. Kahanan iki sing dakmu Sendor sapa kowe to? Nggih, Apa pancen Sendor sing tumindak? cetok. Cetha? Cetok. Jawab pemikane jujur ing atimu. Sing racun ramamu kuwi mau. Sariman apa Sendor? Tak sense aku yo kurang coba. Iki malah kaya pitik jogolan. Sing racun ramamu Sariman apa Sendor? Sariman apa Sendor? Sendor. Sendor apa Sariman? Tumindakmu kok jasro. Lho elek kok ora rupamu tok. Tekan kelakuanmu atiku kok bosok. Ya metu sapa setan? Iki rumah sapa? Ki ramamu. Heh, sing ngukir jiwa ragamu tanpa ramamu dudu ana kowe. Kok kowe kelakuan? Lho kok ngluwi kewan. Wadon terus ae. Pripun nempel kabeh. Kae kula ora kabeh, Mas. Kanjeng Ibu, Apa, Ger? Ibu Kanjeng. Boyo pengelingi. Nalikane kowe ditinggal mati marang ibumu, kowe isih wujud ponang jabang, Ger. Ibumu mati, kowe tak upakara, kowe tak tresnani, tak asihi. Nalikane kowe nangis, kowe tak emban, kowe ngelih, kowe tak dulang, kowe ngalah, kowe tak susoni. Lho bareng gede-gede ke malah kelakuanmu kaya ngene, ramamu dhewe kok racun. Apa mabrahmu? Kowe sing kurang. Batere. Kowe isih kurang ngombe banyu susuku. Hah? Kurang kowe putri sinane kowe. Kowe. Paham Kanjeng Ibu? Maaf Kanjeng Ibu. Sariman. Kula kilap Kanjeng Ibu. Anak-anak duraka kowe iki. Sampean muni yen adil kali Pangeran Sendor. Ning kula rasakne hidup di dunia menika boten adil. Ora adil. Yen sampean jare cilikanku mbok ombeni susu karo Sendor. Ning kasunyatane boten adil. Sampean nyusoni Sendor susu sing gedhe kula sing kepek. Dadi kula nganti merongos karo biyet dot iki. Ger. Kowe durung ngerti lara-lare sebabe apa susumu kuwi mau nganti kempet? Yen Sendor mik kuwi mau mung sithik,
salah sampean. Kok bisa? Ngongkon dukun ora bener. Bocah jengleh sing digeret mboten awake ning cangkem kula sing dodol. Layak malah lambemu sing maju. Sing modhet lambemu kaya cocok carang. Ning kula wong mboten sengaja kok nemplek tenan Kang. Kagok aku. Dadi kowe meri perkara kuwi. Nggih. Kene nggih runggu. Padha-padha anak cilik dikecekne bareng gede Oh, malah. ono meri lungguh. Saiki yen kowe meri karo Sendor. Sendor entuk susu sing gedhe, kowe entuk sing cilik. Nyapa kae gedhe. Kurang. Hai, Apa kowe njaluk tak lebokne asalmu meneh? so. Ambok Ibu. Ibu, Apa? Ibu, Dan kowe Ibu nganti tiri. ndakwa kelawan kadangmu dhewe. Nganti tega ngracun kelawan ramamu perkara pilihan dadi ratu. Lho kowe tega negake ramamu? Hah? Kowe ngorbanke ramamu? Lho, kowe kuwi anak-anak sambil gelap kowe. Terbasuki mobil. Samu barang kekayaan kudu bawa pangorbanan. Sampun. Kowe iki kok dadi robot iki apa? Yen sampean ra trimo babagan iki lunga saka ati Kencana. Ngono. Kowe nundung ibu kudu lunga saka Gading Kencana. Ora apa-apa Sariman. Minggat. Aku manggon ning Gading Kencana. Mergo aku ndereke ramamu, garwane ibu. Nek dene garwaku saiki wis ora ana wis sedo. Tentu aku mapan ning Gading Kencana. Saya meneh. Aku duweni ratu kok rupane kok dapur. Lho, sesuk aku manggon ning Gading Kencana iki sapa? Aku langsung urip dadi kaulamu. Wah Ibu, salah Ibu aku. Ibu, Aku kok minggat? Ora apa-apa. minggat saka Gading Kencana Ibu. Aku bakal minggat. Ning ngertenono sak lungaku saka Gading Kencana. Kowe sedelok meneh mengko jam 2. Kowe dilengser ora sida dadi ratu. Pancen lepas wis bar. Kejaba kuwi. Sak lungaku saka Gading Kencana. Urip ora bakal langgeng. Kowe medhak-medhak kok ning dhuwur ambeke njaluk ngapura karo aku ora sudi wene. Ora iso. Uripmu tetep bareng aku, ngecoprak terus ngerti. Itu wis jare. Ayu-ayu jenengmu cakap. Aku iler ora. Ya krek iler. Kamu busamu kaya gede. Ora.